tilas negara gedhe. Negari ingkang ageng tur inggih agung. Negari ingkang ayom tur inggih ayem. Winastan Brajing Pancawati. Malembar sumebar kuncaraning Brajing Pancawati. Dun nalika Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya ngarabaseng nalindra ambek Anggara Budi Candala ing mapan wonten negari Ngalengka satemah campuh perang gedhe antaraning wadya wanara miwah wadya raseksa winastan Sari Kudu Palwaga kathah sangganing para satriya-satriya ingkang samya gugur madyaning mabaratan riwusnya Sang Nata Ngalengka kasaputing Rono Madyalaga Sanata Prabu Rama Wijaya Gya kundur marang Brajing Pancawati Karantini saat dangu sansaning dangu katingal ucem puncalaning Praja surem prabane awit Sanata tansah anawong dukita krana tinilar pamonging jagat nenggih Kelurahan Semar Badranaya ing nalika semanten ninggal tanah Hindi prapteng wonten ing Nusa Jawi. Ari sajuk Sang Nata Prabu Rama Wijaya lenggah madaning dampar kencana. Rengu pasuryane surem tejane. Kaya ora ana cara corek ing titising Sang Hyang Bathara Suman. Sinepa sangganing para kadang ingkang tansah ngampingi lenggahing Sang Nata Prabu Rama Wijaya menika to warnane satra inggiri kastuba Raden Lesmana sadra bagus tanpa cacat kaya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling mabukuh susilastawa kadya muka konjeming bantala tambu-tambu sutane nggali baya apa ing penggali ingkang ngraka nggih Sang Prabu Rama Wijaya datan kantun nenggih nalindra ing Ngalengka Sang Prabu Gunawan Wibisana mabuka Susilastawa ngeka padha rumahap rumanti sabdaning Sang Nata Prabu Rama Wijaya datan kantun nalindra ing Guwa Kiskendha nenggih Sang Narpati Sugriwa ngaglah gergancang jumeneng katingal kaya tugu Sinukarta candraning Sang nalindraning mri ing wingi ngandher mblabar sangganing para wadya bala para kawula mbekamber mblabar tumpang dengkul pasibane parandening mangke dening wonten wiyos sing pangandika Sanata Prabu Rama Wijaya dupi mulat sawaning para kadang sigrung rukming daya Sang Nata Prabu Rama Widada dadya kemangkon jeling pangandika ing dening kababaring lisan tetinoning pasewakan
sembah niring ulun kapurpo risang morbeng ra sihing tasih mawe buka sawekung sa mujeng ngori cenaya kengrat om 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 Wangagung uga ngayomana marang Brojeng Pancawati sak isine kadhangipun ngakang Yai Lesmono wonten timbalan ing ngadhawu menapa Koko Prabu wiji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Lesmono mara prayogakna nggonira ngadhep ngarsanipun ngakang sampun boten kirang prayoganggen kula ngabiyantara ngrasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun mugi kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya yayi suntompo akarya bumbung tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan diweji apa dene sira yayi gunawan prayogakna ngira ngadhep kawono nom sampun mboten kirang pegi wiswanipun ingkang rayipun gunawan namung pareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu iya Yayi Gunawan suntum karya bumbung tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampanana mumpun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan apa dene sira Yayi Narpati Sugriwa prayogakna nggonira ngadhep kula nuwun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi ing Guwa Kiskendha kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji iya Yayi Narpati suntum akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan kadang ing sun kabeh wae Lesmono gunawan apa dene Yai Narpati apa to sababe dene pun kakang tansah katon renguh pasuryaning pun kakang pangrasaning pun kakang nadyan lungguh dampar negoring Pancawati wau dendonya Krawati nanging krasa gotang sawise negara Pancawati tinilar dening Kakang Semar Badranaya saat majane mbuh menyang endi puruke
persasat pangrasaning Rama Wijaya negara kaya wis koncatan yoni negara kaya wis koncatan memanik ing jagat ya kuwi ingkang winastan Kakang Semar Badranaya mula tumulipun Kakang dawuh kelawan Senggono ingkang wigati upaya menyang endi dununging Kakang Semar wonten sawise ketemu Senggono Sundawis poyo amboyongi marang Kakang Semar bali marang negara ing Pancawati dadi songsong pepayung ing para kawula sak negara ing Pancawati aja nganti pisan-pisan kadangku padha nyawang kawan Kakang Semar munung mamung derajating aceplik derajating ponokawan derajating batur nanging sayektine pangijawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya sapa ingkang cecaketan kawan Kakang Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput dadi bener ingkang rumangsa dosa temah nalungsa minto aksama ingkang mengkono kekuataning Kakang Semar gedhe itu menaping negara ing Pancawati mula kang sangga kuwi Dimas yen to nganti Senggono bali marang Projing Pancawati ora bareng kelawan sawaning Kakang Semar kaya-kaya saka pangrasaning pun Kakang negara Pancawati kaya amung ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar kaya wis purna darmaning negara ing Pancawati Yai Narpati Yai Gunawan apa dene Yai Lesmana Langlang ing Driya mangu mangunggung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu lusa hamangku Sang Dyah Utama nalindra mudha wuwusehang rerepa nalindra mudha wuwusehang rerepa langening kalengkuan agar pandan moncar tinon lir kekonang tong suram sorate ten padang asoran macari
Rama Sidam sekaring Brawono langgeng senggono persasatku ya den lumaku ing manci peteng papak kubur Sosro biar padhang terawangan bareng panjenengan ingsun nyumurupi marang sowan ning Anoman ning negaring Pancawati Anoman Padurarjo sapratanila tansah pinaringaning kawidadan ning sami kula sowan kula tebi saking Rubido sinuwun kemareng kula aturaken sembah pangabek iki kula kunjuk iya senggono ingsun nampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan Purwa Madya Wusana mara diage matur marang panjenengan ingsun teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula pangayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Diwaji mugi andadosna ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung imanipun nalika semanten wonten mangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung rapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka lho Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil wujude apa Anoman apa njaluk dipethuk nganggo jempa najoli jolan apa dadak dipethuk nganggo kereta kencana menawi sampun paduka dawuhaken mriku mboten benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar nyatanipun Kilurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kereta kencana namung wonten pamotah saking Kyai Semar inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka nyuwun sewu sinipun inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diwuji Kunjang kancing langit kelap-kelap watun Lir kincang ing risang mawe gandrung Sengguno wonten paring adaw Apa pancen kaya mengkono pamutheng Kyai Semar Badranaya mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya Lesmana wonten timbalan mara kagem maju kadhangku Yayi Ngiri Kastubo Palukon laguning lekas Lukita linuting kidung Katung kadereng ngomong Memangon manah rahayu ayono tanah kolong Rabu wonten sabdo paduka dhateng rayipun Ngiri Kastubo Lesmana wonten timbalan usuwe nggone siadi tansah weladi kalawan pun Kakang nanging sepuro gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni menapa Koko Prabu mara upadinen ingin winastan Sekar Budak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidhi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparangake munggah ning kayewangan nyuwun priksa kelawan para jawata menyang endi pernaing papan ingin winastan Sekar Tunjung Seta Prasto dha paduka Kanjeng Koko Prabu. Kilanono kula nyuwun pamit madhal pasilon. Yayi, ndak antu-antu rawing siadyane negara Pancawati. Hanggindung Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Lesmana.
Sloketo linote gitung katung ngatur ngamomong memangun manah rahayu Senggono kula nembalan Diwoji Yai Narpati wonten timbalan Yai Gunawan nggih wonten dawuh kok Prabu bareng mungkur kadangku Yalismono melang-melang penggalin pun kakang pindho ninggal jejak cabang nang tepi ning Balumbang mula kang sangka kuwi Senggono sira ingkang dak keparengake nderek kelawan tindak ingsun ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yai Narpati Sugriwa apa dene Yai Gunawan reksanan sawetara pun kakang bakal angodolaku ning kadangku Yalismono nggone upaya sekar tunjung seta pinggih ngestaken dawuh jengkundur paduka benjang menapa aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing nastan sekar tunjung seta kinaryasana pamboyo ing kakang Semar ing staken dapat Kanjeng Koko Prabu Senggono wonten timbalan aja adoh-adoh kelawan laku ning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene Senggono pri staken dawuh sing Sorating angsan sumula langening kalangguan agler pandhaan moncar tinon lur kekonang surem sara tetan badang om om Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndurawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan pun Koko Prabu inggih yayi sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah Koko Prabu bekti kula kunjuk iya Arjuna Tatompa Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Werkudara Tatompa kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Or Gatut Kaca ndak tampa. Akarya bombong penggalih ewakmu ing Ndurawati. Nggih. Malah santer apa ingkang nate dingendikake dening adiku ing Jodipati lamun sejatine Prabu Darmakusuma utusan nglawan sira kulub ing wigati nanjake kelawan Kakang Semar Badranaya. Nggone wis sawetara rasane marang Praja ing Amarta kulub tetuka. Murut yake matur marang wakmu ing Amarta, Nggir Gatut Kaca.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Kanjeng Prabu ugi andhatosna ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sawetahipun sampun laturaken dhateng ngersanipun Siwana Yantaka. Kulub tetuka sak banjuri kepiye nggih. Namung nalika semanten wanter ngendikanipun inggih menika Siwana Yantaka bilih Pandhawa kedugi amboyong dhateng Kyai Semar. Minangka dados pamomonging para Pandhawa menawi Pandhawa utawi paduka Kanjeng Prabu Ngamarta saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta Kinarya Rubo pepanggil ingkang dipun suwun dening Kyai Semar Badranaya. Menawi paduka Prabu saged ngaturaken tartemtu kasembadan Pandhawa tansah dipun ampingi dhateng lenggahipun Kyai Nayantaka Kanjeng Prabu. Miat langen ing kalan kiwan agar andan moncar ong tinon ler kekonang sorong sorot tetan padang kasoran pacaring pun ameng kekono dasari mongso katiko ing Koko Prabu menggak kados pundi manggih paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adau maju kene ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Langlang ing dia mangu kong kanduan rimang ong ong wonten timbalan. Kemanter apa kang dadi aturi Gatotkaca? Katur marang kersane Kyai Samyadya apa denipun Kakang? Lamun Kakang Semar nyuwun panggil rubo wujuding Sekar Tunjung Seta. Kasinggihan paduka Kanjeng Koko Prabu. Mula tindak oyai. Mangkato. Si adi ingkang kulina ayam wana, nrasak wenging wanawasa, manjing telenging Karang Pradesan. Upadinen ing winastan Sekar Tunjung Seta. Prasto dawuh paduka kelirana kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Arjuna mangsa borong kelakonan urane Pandhawa mboyong dhateng Kakang Semar. Kakang Mas Yudi Pati kula nyuwun pamit. Yo jlamprung sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gatotkaca wonten timbalan. Awat-awat ana laku ning pamanmu Madukara. Lodi istaken dawuh pawan. Iya pono kawan kek apa panjen keporo nyoto yento bapakmu duwe pepanggil rubo nolo gareng nyak senyak nyak saya itu
begini rasa raiin omong kami sosolan ini bisa pasrah no aku bayreng saya itu kok Den bapak sing nyuwun supaya doro-doro pendowo sakit ngaturakan ini winastan Sekar Tunjung Seto Sekar Tunjung Seto pono kawan ke mulon doro niki kulo mesti ngertos doro tindak niki mesti ngupaya tenmudi dunungi Sekar Tunjung Seto Petro nolo garing lanopo diniku we Bagong tau nono windun nono janoko ora bakal kundur marang projeng amarto yen ora ketemu karo ningkeng winastan Sekar Tunjung Seto nolo garing nggih monggo kula dherekaken ndara monggo kula dherekaken mulat marasan Arjuna semunya kang kamanunsan oh oh Minta lawan Hang Grulir Simo Manapto Kadyayun Manubru Cocok satu pantas melayu ya Gus Mandek satra bagus ya Raja Mak Mandep Oe ono satra bagus ya Raja Mak Melaku Saya suwe Raja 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 Raja
Sapa dene aku jenengmu sapa Kang Kaca mati tanwaran? Takon karo aku, luwe dhisik praceka ngendi dongko. Wah, mosok-sosok basane sing warat. Nanten aku butuh nang dudu butuh pedhoa kalawaning ratu Gusti Kusaka ing Bikukung Pura. Aku tekyo kala salukat katut mbarat. Tekyo kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satru ing madu karo Raden Janaka. Raden Janaka? Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunthi Dwi Batso. Kunthi Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Sang Kalidi. Ya Sang Kalidi. Duda Kesa. Duda Kesa. Bambang Margono. Wah, jenenge apik kabeh. Sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Garek. Nala Garek. Lana Rageng. Lana Rageng. Sakti Meja. Sakti Meja. Bemper Pawira. Bemper Pawira. Porong Saminyana. Saminyana. Kuwi jenengmu kabeh. Ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong. Bubur Dimeja. Bubur Dimeja. Asem-asem Pawira. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Ana maling jajanan. Sing mburi dhewe sapa? Bagong, Bagong. Ya bawor, ya bawor. Ya cepot, ya cepot. Toilet, toilet. WC umum, WC umum. Jenis-jenis iku ora ben mangkel aku buta kok omongane teng Kruwil. Arti ndak menyang diten? Ngetutake jembang kaing suku krenteke ngati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawrawer tundha balikake wong lumaku. Ndas buta ngawara janur kuning. Ndak sampar ndak sandung lek pung bocah tak bagas turiko. Wani ngrajang persen buta. Apa mung kang tak wedeni. Kaci gedhe dhuwur, kurang gedhe ku lumego kurang duran ciancu aldo ku legane ngatiku. Aji japa mantra. Ora ana jamak lumaring satru meguru patanging buta. Arda alika dasar yaksa para sangka babo babar apa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang mawe gandrung kekerja orang perintangan kau pengen betul tatap sida apa ora? Tatak gunggilmu modar perang cakil kok sida apa ora? Mas-mas sida apa ora mas ngono? Wah, cebuto edan ora. Tatap kemudha rangsang gograk wandamu, Den. Thank you.
Abot lemangan tetepan kalah karo taro aku besok barang bengak-bengak udiar anggap ora darahku wis kesel isih anggap weh gong aduh sori tra sori jengkolmu mlocot kuwi arek arek ngewangi nutuk buta malah kowe nang kono ya kapora weh. Ayo, di tunggale, mungso ponokan mungso iso menang we. Oh. Biar, ngene iki malah gelis. Malah dadak perang. Tung. Kendangane wis ndeleng. Mati. Golek buta. Gong, buang. Oke. Opo kowe bagian buang ya, Truk? Iya. Aku sing mateni kowe sing buang, mbek cekat-ceket le. Heeh. Biar buang gong oke oh ah woi oh ha ha eh oh ha
Buang gong. Oke. Aja nganti ana sing urip lho, Tru. Ndak ganggu perjalananane, Ndara. Ha iya. Buang gong. Oke. Nyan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 
Wis tak tutuk iki. Ah, ngapusi kowe. Nanangan, nanangan. Nyenyen. Truk. Truk sing greng e, truk. Truk galak iki, truk. Angel dipateni, Gong. Terus sing graji ndase reng. Menuman ane enak minak ini menak. Lho isi urap terus lagi gareng mana di? Kesel aku andang kesel, kesel lah, gerajinya gede banget abotir aja mak nyamak anak udah belanang apat-apatik aku bilang kalau kalian yang duh, tidak paham aku ini ngomong apa ini? Ngomong apa yang ngomong belanangmu? Nyomong nanak nak nyomong apa? Nanak. Duh, kok terata apa nang? Biye dong ora kowe, ora. Biye karepmu, nyomong. Sopo nanuwe nyomong. Kon ngopo nyomong ini? Kapan? Aman nenggul pun belajar ni. Nyalamannya ni. Sesek kegong. Ini berarti irungai anu canggungai ketutupan irung. Aman nyalamat naimbang jen bodoh ambu suruh melotot nyalamannya. Naimbang jadi kancaku mati kape. Ratu kusmu kau terkaya pan nyalamannya. Oh iki sing marah iki nak raja coy. Ana nrimo ngemane ning anjaku bodho mblasah kaya babatan pancing ayo belan ora nganti ngangguran nyemane aku ora iso mangkel mun urip dhewe nek ora ono anyang-anyang ngono. Aduh. Nyokot ora itu ora. Amun romroto jomroto imbang yen nyemane. Namanya ning nunggu tu saiki ora mati mok nyanyi ora ngono-ngono ngono-ngono. Senani sing duwe. Irunge ilang ning mati iki. Ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora. Padake rumansane aduh cilaka iki to. Yo golek buta sing nganti-nganti iki yo. Yo. Kita kalau cina betul, agak jalan lepas jalan nak kita ke mana? Kita kalau kita ke. Kop. Stop kop. Ayo
bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung gajah kleke bagi lega-lega mudah udah wis jam 4 keliwat ya mak kecil-kecil ya rampung-rampung oke si kacul kacang kecil-kecil ku iso pocit Truk, ana sing buta pinter nembang lho. Endi iki? Acik. Waduh, iki tembang zaman biyen. Sing kacang kecil-kecil yo yo bodhe. Sing nandur aku yo nduk yo, peken kape yo nduk yo, aja dijoli. Kembang kecil aku wis takon wae. Wow. Jenengmu sapa? Gege kaya apa keli? Keli. Lombok keli. Kok pinter nembang? Pacan Wiyoga. Oh. Mantan Wiyoga, Pacan Wiyoga. Begawa yulu. Riwayatku ini. Dari dulu jadi perhatian ini jadi busik ke baro hey hey ayo busik ke baro tas berapa airmu tas berapa airmu weh kok dong rap barang weh aku bisa mau jadi dah mas. Oh, buta model ya. Kaji aku gak bisa mati sama si pacar nih mas. Bagong ya lah. Weh, sadar orang itu loh. Seneng-seneng ya, seneng-seneng ya nama atas sih. Lihatlah, di bawah kamu. Pukul berapa? 4:20. Ayo kita teruskan lagunya. Yo, yo. Bingung Sang Arjuna ngrasa ngupadi Sekar Tunjung Seto nalika semanten pepunten ing tekad sigra arsa sowan sangersane ngasih prana dedel ngawiyar Sang Janaka Oh,
merano semu bang bangaruno katine traning uga rapuh sabtaning kokilo ring kanikara saketar ong kene dungane engkong lir wuwu sing bine panco ong ong pepetoking ayam wana mrak manguwuhing pagagan ong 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 Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Buya pangling iki kaya wayah ulun lesmono ing tengah yantoro kasinggan sabdo paduka wulun kula ingkang wayah pun lesmono sowan ngabyantoro paduka wang adi pukulun kulub apa to kang dadi sedyaniro dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta pukulun kula sowan ngabyantoro liwang adi pukulun sang Bathara Wenang ingin wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paring witedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah ambuyung dateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati pukulun sesembahan kula sarating pandam sumula amadang jroning pasareyan oh ngenangi wadana katon remura ramu kalingan ngangreng sang tiyah manangkung ong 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 dereng ngantos parbo samin Balasana kasarusane Raden Janaka Dumraja tanpa harapana karya kagiat sang asih prana wau Mula Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkae mungsun niran padha kadang oh Arjuna kasinggihan pukulun kula ingkang sowan ana wigati apa dene kita sowan mungko tanpa tinimbalan ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kalih pukulun
wale-wale menapa ngabiyantu mersa paduka wonten suka lelaning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya Pukulun ing kagiyat risang kapirangu rinangkul kinempit kampet dosang regnaning bawana kulup wayah ulun sakloron yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindhe ban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta ngger luwih enom nanging kurang trampil trengginas playumu aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana ayo iki wujuding Sekar Tunjung Seta kaya apa aku yang ngedugungkup Sekar Tunjung Seta seranane bedan dadane Janaka kelakon kene margani patimu par ket ing rebutan Sekar Tunjung Seta Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa Sekar mbelah dados kalih ingkang diasta Raden Janaka wujuding Sekar Tunjung Seta dene ingkang diasta dene Raden Lesmana wujuding Sekar parandene ulese biru iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang nggih sabar ampun sami rebutan ampun sami regejegan heh pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandang sampeyan kembang sing waune siji belah dadi loro sing siji wujute putih sing siji wujute biru niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung biru niki sejatine sampeyan iku nek wis tanggap dadi pralampita tumrap urip sampeyan pralampita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana
pranyata wujute kalih. Ning niki janjane siji. Ajeng kula gathukke, Ndara. Sekar den gathukaken dados tunggal dening Lurah Semar Bodrondoyo. Ical wujuding Sekar Tunjung Situlan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane iki Lurah Semar Nggah Dewi Batari Kanastren. Pangling ora ora pangling iki kaya bojoku kanastren lolole lelelo lolelo iki simbok apa Pak? Oh mulane kok diombang ngambung aku njaluk wah wong kok nekat. Aku pokoknya disediani njaluk, aku pokoknya njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ura popo Bagong. Ojo. Ayo. Orangnya kini ra ubah kok, ayo. Mbok. Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok ayu, weh. Kanastren. Nggih, Kiai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kiai Semar mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges. Niki pun dipestekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren. Mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Sam Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Bodronoyo puluh ora urip ning alam padhang yen ora tinunggon dening Kakang Semar ayo neng kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana ayo tak ladeni sak gedhekmu Raden Lesmana. Sinun. Teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bondo yudha. Mugian dados ning kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Sita.
tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru, Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sbodronaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih, Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nuswa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bondo kaliyan Raden Janaka. Lah kok dadi si aditiba saka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka wiladala. Nikara karo kadange Taruna Prabu Ramawijaya apa wis jeleh uripku Raden Janaka. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindring Pancawatir Prabu Ramawijaya lho Prabu Ramawijaya iya dasar para nyata sinuwun sapa nalindring Ndarawati ti Prabu Sri Bathara Kresna nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka yen wis ketemu aku ing bakal malas saking ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana Prabu Rama ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana lah nek sira arep iwahi karo adimu lanang mongko Janaka kuwi adine Nata Ndarawati mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka. Nanging mungsa menapa Ndarawati? Prasa dadak kokian gunem tanpa guna. Kuat nadai kadidane ning Prabu Ramawijaya. Teka lamun sira nalindra pepethinganing para nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan kemeleh marang kahananing Kang Dumadi. Sawangen dhisik sapa Nata Ndarawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Ramawijaya. Kulun mboten nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang lenggah. Wonten ing saing singasana adi papan plengganipun Nata Ndarawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya tumimbal momong dhateng nalindring Ndarawati menawi telu mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya sinuwun Ndarawati dipun seksekaken jagat saisinipun mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana ngunten timbalan. Ora muspra undhu-undhuane nggonipun Kakang lawan Si Adi Prapting Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang lawan Si Adi nitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenana ngendikaning Kyai Semar duk nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nuyuntoko paring dawuh kaliyan ingkang abdipun Lesmana bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro.
nanging sayekti manunggal dadi siji ya Janaka iki besok ing menyang dadi kaswarganmu Lesmana. Aduh Koko Prabu, ayo bali marang Poncowati sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tu mebaning pasti nggonipun Kakang lawan Siadi bakal antuk kaswargan Yayi. Kakang kru sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk ong ing ong. Wah budal saka kombi kukung pura wigati males ngudituwuh lara wirang sedane eyangku yaku eyang Rahwana lan wong ngatu aku ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Indrajit ya Bigono to. Rantak-rantak laku ning Prabu Rama lan Ladesmana. Saut saka Dirgantara. Sudira jayaning Kang Rat durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sopo? Aku Begasura. Begasura dasar Pranyata. Anak Indrajit arep nelabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi kelalar ku anda bawaran. Thank you.
Mas. Anoman wonten dawuh. Lah wong mengkari ngrampunge kok dadak ngopo to kowe iki aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek kenyaur ora-ora. Ora wis rampung ana sendika wis taken dawuh. Do pentas wae. Wis rampung lakone kok do bungae. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Poncowati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis kemomongan ro Anoman. Oh iya ya. Wah iya wah iya. Oh senengane ora. Are tak elekke kebacut metu panggung. Wis ngrekoso. Darawarku Dara. Apa? Loh. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane Ndara Werku Dara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Saya suwi saya akeh. Sifat barat tipu papanmu dewi-dewi. Diangin ya aleman. Wetan pun kita pun kita temrontong. Ambung sisan we. Awang greu kangen ini ya Allah tambung lho. Eh. Aja sembrono den. Pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Yo. Mugi-mugi tansah pinayungan ing katentreman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing sambikala ya dalu menika purwa madyawusana pun kelampahan pun kasembadan mugi-mugi salajengipun pinaring ana lancar ing samukawisipun den ya suminten bakul tela payu ora Pak hus cekap semanten matur kula dalu punika mangke dipun sambet malih Ndara.
malih pun wonten acara sanesipun. Jadi alhamdulillah saged kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung. Dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM untuk membangun obyek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa obyek di sana, ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide nggih untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung. Ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung. Nggih. Pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat? 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng. Masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting, karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan, orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dhek mbayar ngetoki duit, nek perlu dompete dikuras ning riku gitu, duite mlebu kantongi wong Petarangan kan ngeten. Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng, mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan obyek-obyek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena obyek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun obyek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepangi enten boten, kudu tambah apik malih. Selain ada obyek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi jaran kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain jaran kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri, tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata.
sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Jadi Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini di lakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuane Pak Jokowi untuk masyarakat pensertifikatan ini sesungguhnya gratis. Tetapi kan untuk melengkapi syarat, syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per anu per bidang? 300. Nggih. Itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1.600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bank nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten? Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten beto teng bank. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra-putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rezeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi, gesang kula panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kula panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang salah-salah 1-2 ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun dingapunten. Nek njenjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sangge para kadheng, para rawuh kagung sumana putri tansah winating suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat dhateng ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng sumangga Bapak Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mbok setunggal sumangga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bapak Tuwardi
dengan hak milik 0108 kalih Rohmiyatun 01095. Tigo Setyo Waris 0 1 0 kali Ongko sekawan Bopo Rumadi 01 0 9 Ongko gangsal Fandi Irawan 0 1 0 8 Ongko 6 Slamet Budi 0 1 0 8 Ongko 7 Sugiman 0 1 0 6 0 5 Kaping 8 Mujiat 0 1 0 6 1 8 Nomor 9 Bapak Sumardi 0 1 0 6 1 9 Sedoso Setyo Gunawati 0 1 0 7 0 Nomor 11 Juahil 0 1 0 8 6 Nomor 12 Tualman 0 0 0 0 Nomor 13 Taryadi 0 0 0 6 Nun Bapak Ibu sanggih para kadhen para rawuh kagung sumana putri ingkang tansah winantu ing suka pasugi arahayu mekaten rantanamaning adicara kang sinatam nenggih gebyar maulid dusun Petarangan kapiji warso 1201 Hijriah sampun paripurno awit saking menika sumangga kula dherekaken manung puja mriyang pepadhaning Gusti ingkang murbeng dumati mugi saluring hati purwa madya usaha tansah winengku ing karaharjan nirgaya nirsangsaya ingkang samangke kadherekaken tenenggih pagelaran ringgit wakucal ingkang dipun asun nggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayuja Karta Hadi Ningrat Bapak Ibu sanggih para ngadeng rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantu ing suku pasugi rahayu kepareng kula nderekaken sanging purwa madya usana tan bangkit amangun suko erna ing penggalih dhateng panjenengan Bapak Ibu sanggih para kadhang langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati so stafipun kula matur purwa sang madya usana tan bangkit amangun suko erna ing penggalih mugi panjenengan sedaya tansah nyempyakna tirta samudra pangaksama nuwun-nuwun kepareng kinarya panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinarya
hamemayu ayuning sasama. Wekdal sak wetahipun sumangga kula aturaken dhateng Bapa Ki Seno Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Thank you.
nalika den prayitna semuriris deka balik titiyani kandayani kilar-kilaran neng tengah latar Romo Sidem awi kena mastu silat meriwang jabat karono silan londo kawisi saning bisono sono sinamung lang mulut pesta masih tandun lambang budu jinantur tutur katilo tulo tulak merap ting barat diu binur sitomu komo pramnis koro karono gitu yang zaman buruo binar ditameng lalut tomang ketekap masananing govito tanggunan geng lambang matumbo tumbo marama panggung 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 sang murweng.